Pasar Imogir, Pasar Giwangan. Petene 10 met. Cumine kok Mas? Cumine ono pilihane sih. Hah? Yang jero mau. Nonton. Ngen sinten? Iki ngene anak kula ngiki. Sing tunggal pinten, Mas? Yang 11 sing cuwi telur. Sing niki to? Nggih. Ya salah kayak iso mendhet iki to, Mas. 15. Boten. Kar 15 kali pinten niki? Sedasa niku. Selawu. Ora dikurangi, Bu. Ora ono pilihan niki. Lah, milih nggih sami mawon kok, Mas. Ya nggih. Oh iki. Napa? Nang ndi, Bu? Mas kalen. Sedasa selawu iki, Pak. Eh, sing mau sing duit 20 kan durung susu. Oh iya, ya Allah. Maaf ya, Bu. Pasar Giwangan lekas rame. Yang penting ikuti protokol, pakai masker. Sing khusus sayur, sing kono khusus buah. Wah, kayak pasar induk sayur. Mbak Piro aku mau. Larang cumine iki, Bro. Iya. Cumine berapa? Cumine selawe apa? Selawe. Yang lainnya enggak murah ya. Cabenya cuma 3.000. Tamine 50.000. Sama cuminya ya. Pete karo cumi. Terima kasih Mas. Gise buah, pasar buah. Mau sayur atau ikan. Macet ya. Area wajib bermasker.